mung sarwa kepenak. Anane kowe duwe urip kaya mangkono kuwi. Perbangkonmu diuripi karo ratumu. Piye? Anggonmu diuripi karo ratumu. Mendina kowe mangan enak. Turu kepenak ora gagas kawulamu. Turune turut dalan. Kowe ora gagas kiwa tengen. Utekmu isine tikus, utekmu racun. Ibarate kowe nyemplung swarga wae ra kolu Raja Mala paras kowe. Bajingan kowe. Hei! Ayo! Maju rene diengklek kowe le. Oh! Ayo iki. Oh! Parah kowe. Diengklek kowe. Wow! Mati kowe. Ayo. Jaluk mati cara piye kowe. Oh! Awas. Oh! Ojo nipo le, ojo nipo. Awas. Wiroto! Awas iki jago. Trisangka pirangu rinangkul kinempit kempit dosa retnaning bawana ing dadi glotheki tukang bakso lho Balowo rong ngene sak banyune kalah piye to Balowo. Aduh ngene percuma pakku pasang totoan akeh nang kowe lho Balowo. Balowo tangi lele. Kuwi mung ngekon tok. Ora Jawa menungso kaya piye. Lah kudune kepiye Balowo? Aku mbok kongkon maju perang. Kesel-kesel. Mbok wae panganan wae ora lho. Wujude sego kuning ngono ya ora, aku ki luwe ngerti apa ora. Tenaga ku entek MBG ngono ora enek apa piye? Lah kowe njaluk apa? Ngene tak turuti kowe njaluk mangan apa? Aku njaluk sego. Gedene. Wis gedene pitung gunung biyoh biar mbok apa no. Biar mbok mangan apa adol sego no Balowo. Ingkung pedet yo. Yo yen mangun tak sembadani ning kowe kudu menang yo. Menang. Sesel remuke kae.